Marilah hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didilah putra pribadi bangsa terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Marilah hai Semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didilah putra pribadi bangsa terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Inilah putra pribadi bangsa terampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur pangan dan sandang, rumah sehat sentosa.
Dengarkanlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, menerangkan hal rukun agamamu, agar saudaraku dapat tahu 5 perkara dalam rukun Islam, agama suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah serta Muhammad Rasulullah. Rukun pertama selesailah sudah, kedua kali mendirikan sholat 5 waktu sehari semalamnya, dengan terang membaca kalimatnya, membayar zakat rukun yang ketiga. Dari awal sampai hari raya. Sekarang satu lagi penghabisan, ke Mekah menjadi kesempurnaan. Sudah cukuplah agaknya sekian, salam dan maaf kami ucapkan. Dengarkanlah saudara-saudaraku, aku akan bercerita padamu, Menerangkan hal rukun agamamu, agar saudaraku dapat tahu 5 perkara dalam rukun Islam, agama suci di seluruh alam. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rukun pertama selesailah sudah, kedua kali mendirikan sholat 5 waktu sehari semalamnya, dengan terang membaca kalimatnya, membayar zakat rukun yang ketiga. Sesudah cukup senisa matanya, puasa Ramadan rukun keempatnya, dari awal sampai hari raya. Tapi saudara yang ada di sini, putra dan putri yang datang melihat kita ini permainan baru dengan anak-anak kita diperhatikan. Bila ada salah mohon dimaafkan. Tapi saudara yang ada di sini, putra dan putri yang datang melihat kita ini permainan baru dengan anak-anak kita diperhatikan. Bila ada salah mohon dimaafkan. Tapi saudara yang ada di sini, putra dan putri yang datang melihat kita ini permainan baru dengan anak-anak kita diperhatikan. Bila ada salah mohon dimaafkan. Tapi saudara Yang ada di sini, putra dan putri yang datang melihat kita ini permainan baru dengan anak-anak kita diperhatikan. Bila ada salah mohon dimaafkan. Tapi saudara yang ada di sini, putra dan putri yang datang melihat mereka ini permainan baru dengan anak-anak minta diperhatikan. Bila ada salah mohon dimaafkan. Tapi saudara, Tapi saudara yang ada di sini, putra dan putri yang datang melihat kita ini permainan baru dengan anak-anak minta diperhatikan. Bila ada salah mohon dimaafkan. Asik, asik. Tapi saudara yang ada di sini, putra dan putri yang datang melihat kita ini permainan baru dengan anak-anak minta diperhatikan. Bila ada salah mohon dimaafkan. Asik, yo. Jaepongane men kram, yo.
Putra siswa iki kumpulan 2023 mateke iki nama dirasaake putra siswa jenenge sing tasuwun padha sawase aja pisan ngisenake putra siswa iki jenenge kudu dipertahanake yo asik asik putra siswa iki kumpulan 2023 mateke 2025 dirasaake putra siswa jenenge sing tasuwun padha sawase aja pisan ngisenake putra siswa iki jenenge kudu dipertahanake yo saya poke kerap yo geseke yo hai ho ho ha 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 putra siswa iki kumpulan 2023 mateke 2025 dirasaake putra siswa jenenge sing tasuwun padha sawase aja pisan ngisenake putra siswa iki jenenge kudu dipertahanake Indung-indung kepala lindung hujan diudik di sini mendung anak siapa pakai kerudung mata melirik kaki kesandung awal aku anak mata melihat seperti buta tiada daya tiada upaya melainkan Tuhan yang Maha Esa. Beduk goyang di kursi goyang, beduk subuh hampir siang. Bangunkan ibu suruh sembahyang, jadilah anak yang tersayang. Aduh aduh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah tidak sembahyang tidak puasa di dalam kubur mendapat siksa. Pramila monggo monggo para rawuh sedaya samya mudi gusti ilmunipun agami al-Islam tumugi pati sang wajib bapai dawuh zakat kang suci suci punden kita gusti kanjeng Nabi dawuhipun talabul ilmi
sanggo wajib bapai dawuhe datang maha suci kekasih suci punden kita Gusti Kanjeng Nabi dawuhipun dalam bolong ilmi Faridatun ala kulli muslimin wal muslimati minal hati minal hati kulon iki yang jawi pramila monggo-monggo ora rawuh sedaya sampeyan puji pujian punika nakati Hari Islam dumugi pati tiang sanggo wajib bapai dawuhe datang maha suci kekasih suci punden kita Gusti Kanjeng Nabi dawuhipun dalam bolong ilmi Faridatun ala kulli muslimin wal muslimati minal hati minal hati kulon iki tiyang jawi pramila monggo-monggo para rawuh sedaya Samia putih, putih ilmu ning agami al-Islam dumugi pati. turi-turi putih ditandur ning kebon agung turi-turi putih ditandur ning kebon agung ana sleretipun nyemplung kok kira kembange apa mbok kira kembange apa kembang tebu cacahe pitu kembang tebu cacahe pitu kang pituhu marang guru ben lagune ora kleru mbok pira asik pira mbok pira kembange apa Asik-asik. Ayo pro wanita do tandur larian Di balik. Ayo ngasine Ya, yo. Kantor pengairan pamrih wargane ojo nganti kekurangan Bola bapak ibu ayo podo bersatu Lebar tasumuran kabeh podo guyu-guyu
semboyane. Ayo prawanita do tanturarian supaya asile ben bisa lumayan papayan kone ngatur pengairan pamrih wargane ojo nganti kekurangan bola bapak ibu ayo padha bersatu kabar kesyukuran kabeh padha goyang-goyang. Ayo prawanita do tanturarian tibat sekolah sepisan galeri perapatan ayo para ibu lima tentang telu supaya tangure iso lemu-lemu Mula ibu tani ojo nyepeleake timin bisa hasil kang dadi semboyane. ayo prawanita do tanturarian supaya kasine nek bisa lumayan papayan kone ngatur pengairan pamrih wargane ojo nganti kekurangan bola ibu tani aja nyepelekake dimen bisa ngasilkan dadi semboyane. Iya. Gegarane wong agrami tutu bondo tutu biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo Nanging piye kabeh mau wis kebacu selae sapa Harapku ora bakal dadi sako kapokmu dhewe ketunku iki tanpa upama ngerti kono lamaranmu sing tak tampa. iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku saka ngerteni kowe lan aku muga dadi jodohne ora kena prawane tak ngenteni rondone Ora nyono sampeyan sabar ngenteni ning nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane atom tresno tulus biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe lara ora urung saiki dadi rondo nanging piye
tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku saka ngerteni aku lan aku uga dadi jodhone ora kena prawane tak ngenteni rondone ora nyono sampe tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane antum tresno kebujuan selawase Adem tresno kebojoan salawase apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinaksan lintang rembulan jare tresnamu ngomong kanggo aku wis nganti telung ketika ananging sliramu ora kirim warta barang saiki nek teko kowe malah gandeng liya-liya ora nyono ora kira kowe magadhon taline asmara tresnaku katulus suci Rama Jaka malah pamlejani apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu najan apa jroning ati nanging aku ra bisa duweni lilo atiku wis lilo najan batinku kaloro-loro barang saiki nek teko mergo atiku wis kepaco tresno ora nyono ora kira kowe medhot taline asmara tresnaku kang tulus suci ora kocok malah pamlejagani apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu najan apa jroning ati nanging aku ra bisa duweni dadi liwong atiku nalikane bisa tak ketemu
siapku Mugi Gusti nglilani tresnaku Yo, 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 yo. Kena mati datili wong atiku nalika kane pisan ketemu wong ayu dadi ratu godho ati rita siap dalu kalbu Nyai segoro katan bisa ngomongke atiku suwe akonku ngetani liwonge ati bisa ento jambe anacana disawiji naja